kenapa? Yang generasi biru. Ora biru, ora kepenak. As, mau bengi, ini jengkel banget karo kowe. Jengkel kenapa? Masa lagi belajar, malah turu. Ngantuk nyumbat, seratahan. Masalah turune kowe ngorok, suaranya kenceng maning. Rok-rok, terpaksa mindur lagi ngergaji kayu. Ah, fitnah kowe. Aja nyebar koak. Ya as, yang beneran, turun dopok. Kamu kenceng banget. Kode sitfet. Pas yang turu, kowe posisinya nang ndi? Tengah-tengah, kena pojok. Berarti atuh. Monggo pengen yang sing cedek karo mulut. Nyeberak rungu. Ah, ikan sih, kan kowe turu, kowe ngorok.